Jonggrang kaya mene sing tak rasake rasa tresnaku marang kowe Jonggrang. Iya apa Mas? Apa bisa nalika aku ana rasa sing ning ati tumekaning katresnanku marang kowe Jonggrang. Apa rasa isin? Apa krana apa kaya sliramu ora bisa mangsuli apa mi pimaturing aku Jonggrang. Aku ora bisa menampa katresnanmu Kang Mas Bandung Bondowoso. Tilamun kowe ora bisa nuruti apa sing tak rasake, kepiye carane aku bisa ngrangkul-ngrangkuh sliramu dadi garwaku Jonggrang. Aku duwe perbono. Penjalukmu apa to Jonggrang? Candi Sewu. Ora mung candi to Jonggrang. Paribasan awakmu tak gendong tumengken ning ndi aku ora bakal keberatan marang awakmu Jonggrang. Asal sliramu bisa tak bundut garwa kanggo Ora Kang Mas, ora. Ya wis. Ora sudi. Tilamun mengkene coba rungokno tetembanganing saka atiku kanggo ning kowe Jonggrang. Radista FSS Pro Audio. Roro Jonggrang lagi. Roro Jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ora modal yen Bandung nandang kasmaran. Waspadakno prajuritmu kalah perang. Mula kowe Jonggrang wanita boyongan. Jago banyak kowe aja kumaluku. Perang iki kanggo kuturung rampung. Bila pati Kang Mas Prabu Kupala kowe sedo labun ing Wonosekara. Tobat-tobat kowe wanita keparan. Apa ora ngerti yen Bandung lanang ing jagat. Putra ratu pengging Prabu Damarmaya. Aku duwe aji sekti Bondowoso. Roro Jonggrang manut toson pundhut garwa. Saka Bandung aku tak duwe perbono. Jalukmu apa to Jonggrang? Candi Sewu sawangi kudu dadi. Iya Jonggrang panjalukmu tak turuti. Ngene iki Jonggrang. Tilamun kowe ora bisa nuruti apa penjaluk, bakal apa sing arep tak tur, bakal lakon Jonggrang. Roro Jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ora modal yen Bandung nandang kasmaran. Waspadano prajuritmu kalah perang. Mula kowe Jonggrang dadi wanita simpenan.
candi sewu Ora mung candi to Jonggrang. sawangi kudu Apa dadi panjenenganmu bakal tak turut? Kurang apik pecah maning ya. Wis tenajan koyo ngene bisa tak turuti apa penjalomu Jonggrang. Iya.